Sawaja Anggo acele sing duwe lagu Anggo acele kakang ora terima ucapane wong tua tapi kakang ngerumasa wong duwe harta arep diempani apa arep disanjani apa sira ora ngaca ngawin anak kita ucape acele terus tinggal lagu acele maning Ayah Siti kelangan wong tua Ayah Siti wong sing paling boral dewek Ayah Siti Anggo aceleng sareng ayah yang Siti aceleng maning terus larwaning ati dihina caci maki nanging senyatane ayah Siti wong ora duwe ayah Siti terus najan senok demen wong tuane beli demen wis anak calone dudu aceleng mantune turut sana wong tua yen pengen bahagia aceleng arep diempani apa arep disadani apa sira orang aja dari anak kita iku ucap wong tua arep diempani aceleng maning sampai kelipet aceleng maning wong sing paling eman dewek wong sing paling boral dewek ayah Siti sing duwe kelangan wong tua ayah Siti terus asik caci maki nanging senyatane ayah Siti wong ora duwe aceleng terus najan aceleng demen wong tuane beli demen wis anak calone dudu ayah Siti mantune turutana wong tua yen pengen bahagia arep diempani apa arep disandani apa sira orang aja ngawin anak kita ayah Siti iku ucape ayah Siti aceleng
aceleng maning wong sing paling bolar deh. Aceleng. Ayah si Timen nih kan sing gue kalangan orang tua. Aceleng maning wong sing paling emang dewe. Aceleng terus. Larane ning ati dihina caci maki, nanging senyatane aceleng wong ora duwe. Ayah Siti tembi ayah Siti. Aceleng najan aceleng demen wong tuane beli demen wis ana calone dudu aceleng mantune turutana wong tua yen pengen bahagia dudu kadang ora terima ning ucapane wong tua tapi kakang ngerumasa wong diharga arep diempani apa arep disandani apa aceleng ora krasa ngawin anak kita habiskan aceleng iku ucape aceleng matur kesuwun aceleng wong sing paling borak.